sarengan. Karo Kebelet pipis. Biasa kencing manis sih. Nggih. 2 jam nguyuh ini biasa kok. Ya mangga. Sarengan Mas ya. kencing manis sih kaya lagu ya toh Mbah. Sing ndi? Kencing manis kurang manis tambahi gula. Enak sing lawas. Apa? Kencing manis. Petis pancen manis. angel tambanane. Kepriye karepe barno wae nek ra mari gecek pucuke. Gepeng. Terima kasih Om Satun. Mbak Niken. Nggih. Panjenengan istirahat rumiyin nggih. Nggih. Ang perkara mengke lalagon sing urung diaturke mengko ning manji gara-gara sebabe lagi wae kok kan juga tekan langsung petang lagu. Wes. Nggih. Eh. Alhamdulillah. Nggih, matur nuwun. Ayo.